Karena neng no enak kono dengan berbagai cara itu nggak bisa. Berbagai ilmu gaib itu nggak bisa. Nggak bisa semua itu. Berbagai metode itu nggak bisa. Nggak bisa nih. Itu umpami diarani nyadari maupun apa dengan bersyukur itu napa amalan. Iku ya amalan. Iku kan ya dinamakan toreko kan itu kan. Sehingga neng toreko mlebu metu nafas kan iki jenenge tali urip kan maling ngono iku. Iku jenenge tali urip apa iki nafasmu iku. Kalau tali ucul mati awake dhewe. Kan ngoten. Lah niku. Iki cek jasad niku Mas. Jasad niku. Wis tawa apa makan Mas? Ambekan aku wis tawa. Lah nggih. Wong sanes makhluk kok. Sing nyadari sing semerep. Lah kaya kalau sama nyadari pripun cara nyadari. Pangga kena jelas nih sama ngomong sadar kok. Pangga kena. Ya sama sadar kan krono bahasa iku to. Oh iki to. Oh iki to kemaling ngono. Ya karena bahasa iku iso nyadarne awake dhewe. Ambek angen-angen awake dhewe. Tapi yo ora ngono kan. Nah, berarti iki jek golongan jasate awake dhewe sadar, jek golongan jasad. Ribun. Nek sampean ngertani laisa kamis disaiun gubenah iku ya ajene. Ajene iku wis cetha wilo-wilo, cara bahasane kan ngono. Cetha wilo-wilo. Tapi gak percaya ngono. Lah iku berarti apa masih kotor. Dengan itu kan gak nerima Mas Len. Dengan keadaan Allah seperti itu kan gak nerima tuh sampean. Gak nerima itu. Karena masih kotor itu. Sehingga itu duduk slogan, toh ya dan slogan ya. Berarti niku lampahe kedah pripun? Kalau sama laku ning ndi-ndi? Kalau sama laku ning ndi-ndi? Ya sama melaku berarti ya mereka ya sama nih laku sama. Mengadang-adane. Aku ben apik kan. Cara makan wis diomongne koyo yakin apa mang salatmu krana wedi siksa ka maling ngono. Ya to maling ngono. Iki gak enek. Jadi bukan rekayasane akal dia atau hatinya dia. Nah dikining wis ning alam uluhiyah, bahasane kan alam uluhiyah. Kita ada enggak? Enggak ada di situ. Alam uluhiyah kan alame pangeran ijek wujud tunggal. Ya kan itu cara bahasane. Alam musyahadah. Itu. Syahadah kan delok wisan. Nah alam uluhiyah kan asma Allah belum ada kan ngaten. Belum ada. Ampun alam syahadat belum ada. Alam-alam itu belum muncul. Nah, ini prosesnya kan ngoten ten kitab. Gak usah bingung nih. Ngomongin kita tambah bingung. Bahasa-bahasa. Santai mawon Pak Jainin nih.
Wis ngomongne awake dhewe gak usah ngomongne wong liya. Tambah ruwet ngomongne wong liya. Jadi nanti Atas ada nanti area pekan. pertama ini nanti nota jembatan ini pertama ini berarti pom bensin tadi nara Betul. Hah? Iya lari pekan pagi Area pekan itu akan ngetan. Enggak ngarah kelot. Pun Pak Jen. proses Orang lagi Nggih. Nek sampean angen-angen tambah salah. Dudu iku. Lah wong pengen rono kok ya diangen-angen ya kan ngono. Wis ning kono kok diangen-angen ya kan. Bukan ora trimo masa mau ngono. Lah kenyataane ngoten. nggih wis teko nggon digolek iki apa Lah nggih, sehingga kan iki jenenge rumangsa adoh ambek Gusti Allah. Rumangsa ning jabane Allah. Iku ngono. Penggaweane sapa? Nafsu iku. Ya ceplok rumangsa-rumangsa kaya ngono, prasangka-prasangka sing kaya ngono tambah tuh. Wis nang jero kok pengen metu. Nek tem iki kalimatnya serba kebalik, Pak. Serba kebalik sedaya. Ya kenyataane ngoten masalah. Lah, nggih napa mboten jenengan? Orang ning jero berusaha anu betul. Kebalik. Sehingga bahasa zahir ambek bahasa batin iki sudah enggak sama. Nek zahir ngomong mlebu, lah iki batin ngomong metu. Ya memang metu, Kak. Padahal kan sudah di situ kok keluar. Pada intinya semua kajian kitab niku asline nggih menjebak nggih. Namun dipahami Ya enggak. tapi menjebak. Sudah tahu ya. Baru tahu ini. Lah, malah kan ngene lho. Semua yang di alam iki lho berkait Gusti Allah. Bukan masalah iki tulisan atau uang, enggak. Semua ini lho wujud sing alam dunia saiki ini lho berkait Gusti Allah. Kasih ngitung awake dhewe, nyapa jeneng ngitung. Nah, iki genek sing ana Allah, iki wujud welas asih pun. Dadi gak ngada-ngadane awake dhewe. Kita kembalikan yang punya siapa? Proses itu natural gitu. Nggih, Diusahakan. nggih. Lah nyatane kata jenengan wis pirang tahun gawane berusaha. Pirang tahun berusaha. Cara golek ngono. Pirang tahun. Tahun. Lebih lah. Nah, sing ikan oke ta iki? Nggih. Puluhan tahun ini. Puluhan tahun. Iki mangkan bertanya kan mencari petunjuk, Mas, bertanya. Bertanya dengan teman, bertanya sama guru. Iki dia mencari petunjuk arah. Memang itu yang dicari. Sehingga jangan berhenti cuma ning pelangi tok, petunjuk arah tok. Mlaku